ketoprak. Oh iya. Ning sadurunge pramen nganu se Pak Tom Bima. Ya, arep kepareng nganu ngundi Durpres. Oh iya, monggo Pak Tom Bima katuran tindak wonten ing panggung. Monggo kaya ngapa piyaine mak iki padha prisa ning panggung kene no. Turuk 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 turuk. Pak Keswan sekalian kon munggah kon ngadeg sisan. Kan Pak Keswan kan apa? Wonten Pak. Ya. Ayo Kes, kowe kon ngadeg sisan. Ya. Anggo Pak Kewan. Keswan. Ora kurang ajar to kowe ya. Ngadeg karo kancane Keswan kok. Kan ya entuk amplop. Nggih. Nggih napa Pak? Nggih, memang minta kali Pak Dalang niku. Nggih. Kali Pak Dalang. Tak singgahke aja kuwatir. Ya, mangga. Saderengipun kula nyuwun ngapunten dhateng guru kula, tiyang sepuh kula Bapak Harun Gosali. Nggih. Bilih niki kula mung guyon lho Pak. Mboten judi ning niki mung kangge guyon mawon. Nggih. Mangke kula wedi tekan omah diundang-undang kali Pak Harun. Sing napa? Napa Pak? Sing macake sepisanan Pak Dalang. Oh nggih. Pak Dalang sing kon macake. Mbok wis rasa tok tutup kowe mengarep muni matake ngono to. Lho, mboten lah bapake muni. Nah, kene. Pak Dalang kon macake. Oh nggih. Niki hadiahe napa, Pak? Ah niku enten ten jero amplop niku langsung disukake sing. Oh, niki tegese arta to? Nggih, terus hadiah niki langsung ten jero niki. Oh, hadiahnya sudah ada di dalam ini. Ya. Pertanyaan, ya. Sebutkan tanggal lahir Pak Seno Dalang. Tanggal, bulan, tahun. Ya. Sapa iki? Cindian oleh ora? Kae lho, bapake kae. Oh. Nggih, monggo Bapak napa Mas niki? Mbah. Oh, Mbah, monggo Mbah. Nggih. Nggih. Namine sinten, Pak? Kula. Nggih. Kula Mas Bawor. Oh, Mas Bawor. Nggih. Mas Bawor. Kudu Bagor Mas, Bagor semono. Bawor, nggih. Tanggal lahir Pak Seno, tanggal, bulan, tahun. Tanggal, bulan, tahun. Nggih. Tanggal lahir Pak Seno Nugroho tanggal 23 Agustus tahun 1970 kalih. Tepat. Jam piro? Lho. Aku tuh nganggo jam, ayo jam piro? Niki nun sewu, nek jenengan tanglet jam. Niku kala riyen Pak Parman kali Ibu niku nalika ten dukun mboten beto jam. Tapi ya dalangnya mang jawab niku. Nggih, betul Pak. Nggih, betul. Monggo Mas niki. Oh, nggih. Hadiah teng jero niki. Matur suwun. Nggih. Salim sik, Mbak. Jenengan. Mas Bawor. Nggih, matur nuwun Mas. Pak Tom, matur nuwun Pak Tom. Waduh, terus digeplak iki. Nggih, mboten napa-napa. Ya selanjutnya Wan ya aja anu ya, aja mari ya kowe Mas Keswan. Heh, meson njaluk rokok. sedaya meson njaluk rokok Keswan. Jenengan niki. Ndak kesuwen jenengan. Kesuwen Mas. Pertanyaan selanjutnya. Nggih. Sebutkan tanggal lahir Bu Lurah, tanggal, bulan, tahun, Itu Mbak itu. dan nama lengkap Ya. Ibu Lurah. Ya. Ibu, Monggo, Ibu. yang klambi lorek. Nggih, nganggem Dhisik. ojo tinggal. Nggih, dhisik ibuke. Saka siji diitung sing KTP-ne aduh. Kono ora. Ora apa-apa sing jawab loro ora apa-apa. Engko sing diitung KTP-ne sing kaya aduh. Monggo Mbak Katuran tindak panggung. Iya. Nah, ini kan bukan Monggo, Ibu, panitia, ya? monggo. Ibu. Monggo. Monggo. Oh nggih, nggih. Iko Mbak sinten napa, Bu? Ibu Erna. Oh nggih, Bu Erna. Apa Mas pertanyaannya mau? Pertanyaan
tanggal lahir Ibu Lurah, tanggal, bulan, tahun, dan nama lengkap Ibu Lurah. Monggo. Tanggal lahir Ibu Lurah itu 27 Mei 1977. Benar betul Ibu? Nama lengkap Bu Ibu Lurah? Ibu Diana. Nama lengkapnya. Nama lengkap. Salah ora sida entuk. Rasane ya tenan jenenge kuwi kok. Sebentar. Ibu Diana. Nama lengkap. Ibu di nama kerennya di sosial media Budiana Cenil. Oh lho. Nama lengkapnya mboten media sosial ning nama lengkap. Lah iki bapake ya ora apa lho. Heeh, sapa? Sinten? Aduh Diana. Lestari Handayani ngono wae. Sapa sing ngerti nggih maju ene mboten pun menyerah, Bu. Pun menyerah Bu. Pun menyerah nama dereng. Kula hitungi 3 hitungan. Menyerah mboten, menyerah gencot meneh. 1. Pak mau dikasih wae lho, ora apa-apa Budiana ora 2. apa-apa. Saya sudah benar tanggal lahirnya. Pripun Pak? Pak, kebijakan dari jenengan. Jangan. Ora apa-apa lah neng salah Ayo sithik lho. ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Ah, nggih, mboten Nggih, apa-apa. monggo Bu. Pecet munggah. Nggih, sami-sami Bu. Sing leres Ibu sinten? Diana sinten? Diana Apal Fatilaya. to jenengan yo, En? Apal ya. Ibu Diana Eliste Lestari SOS MAP. Ah. Nggih, pon bejane ibuke wis nganu Budiana. Saniki Nggih. kula. Nggih, pertanyaan dari saya ya. Sebutkan tanggal lahir Pak Lurah, pulutan, tanggal, bulan, Nama tahun, lengkap. dan nama lengkap Bapak Kalau Lurah. enggak bisa nama lengkap enggak usah naik ke panggung. Untuk panitia boleh naik nggak? Maju siapa yang tahu maju cepat. Monggo. Niki wonten niki bapake sing ngagem batik niki. Ya. Kayak imik Mas. Ayo kayak ini kok kayak ajang. Monggo Nggih Pak. Pak, Bapak sinten namine? Nami kula Marno, Mbak. Sinten? Marno, Mbak. Oh Marno. Ada nyerah-nyerah kaya Ayo. Nah, aku ki nek ngerti ngene iki piye ngono lho, Pak jane. Piye iki kepiye? Sebutno. Piye lah sing genahi. Nggih, saniki pertanyaane niki mau. Pak Lurah, tanggal lahir, bulan, tahun. Nama Bismillahirrahmanirrahim. lengkap. Tanggal lahir Pak Lurah. Nun sewu nggih Pak, mbok film ae leres. Tanggal selangkung September 1976. Nama Rosmianto SIP. Iya, langsung dikasih saja. Jame jam piro? Kaget aku. Nek jame terus terang mawon karena kula kalih Pak Lurah kalih ibuke Pak Lurah niku tangga adoh nggih mboten ngertos. Enggak menikah, dia nggih Pak. Nggih. Nggih Mbak, aduh Lur. Lah, Per terangane salaman wong ayu ki ler. apa ler? Ler. Ler tanpa suku. Pertanyaan selanjutnya, tanggal berapa? Betul. Urung. Urung. Tanggal berapa pelantikan lurah Desa Gunung Kidul? Kok Gunung Kidul? Monggo Mbak, sing Mbak sing ngagem jilbab. Gunung Kidul ki kabupaten. Oh, putrane. Monggo sinten? Niki bapake. Oke. Mas, oh Mas. Nggih. Monggo Mas, namine sinten? Roberto Wiwik Kurniawan. Hah? Roberto Wiwik Kurniawan. Wiwi. Lanang apa wedok? Lanang. Oh, kok Wiwi? Riyen jawab. mbok menawi pengen wedok. Oh. Nah, Mas. Tanggal berapa Mas pelantikan lurah Desa Gunung Kidul? Sik, kuwi salah pertanyaane. Gunung Kidul ki kabupaten. Mungkin serentak, Pak.
Lah, nek desa Gunung Kidul ra ono serentak di Kabupaten Gunung Kidul, ngono kuwi. Pertanyaane ora cetha. Betul. Betul. 31 Desember 2019. Pukul berapa? Pukul 9. Betul. Betul ya Pak nggih? Betul. Pukul 9 ya Pak nggih? Betul. Betul. Ah, wis kayake. Ya. Monggo. Monggo. Nggih, sami-sami Mas. Oh, saking kula. Apa kepanjangan dari PT Aldes? Ya. Aldes. Betul. Ah, wis. Sinten Pak niki sing dikaparingke? Ora ana ngerti enggak aku. Napa? Mboten enten sing ngerti nggih kula. Nggih pun monggo. Pak Lurah, Pak Tom Bima sing menang. Ya guys. Ora ana sing ngerti. Maju. Kotok. Monggo. Kok iki medeni nek sing iki aku gak wedi aku. PT Aldes. Apa singkatan PT Aldes? PT Aldes. Singkatan. Kepanjangan PT Aldes. Nek PT Aldes disingkat ming ad. Kaya milih miku lho. Kaya no mik nang kono. Aldes niku singkatan. Oh, nami kula Mas Budi. Dokter Alfa, Aldes nano Alfa. Dedek Elsa. Salah. Ayo sampe sing ngerti ayo. Salah mundur ono. Salah. Sampai yang cepet-cepetan. Wong ngerti. Modar kan. Ayo Mbak. Wah, yes. Betul. Alfa Dede Estu. Taulah. Leres Pak. Betul. Wah, monggo Mbak. Nggih sami-sami niki. Nggih, Alfa Dedek Estu Aldes. Dari pemiliknya. Oh, nggih putrane Pak Tom Bima. Ya. Ngono, matur sembah nuwun sampun aring menapa-menapa. Ya. Monggo. Ayo iki kersane Pak Tom Bima. Ya kuwi pramen ketoprak. Oh iya. Rada angel iki. Wis ora apa-apa ya. Ngopo? Hah? Gelem ora kowe pramen? Gelem. Nyodite nyo tampanono. Ya iki saka Pak Tom Bima iki loro. Kagem Mbak Tatin karo Mbak Mas Kisban. Wah. Oh, lumayan. Lho Pak nggih. Ayo wis bangane duduk sumur. Alhamdulillah Pak apian. Ya namu. Niki pramene napa niki? Ayo sak karepmu, sak isamu apa? Ya. Oh, njaluke gentho. Apa? Njaluke gentho. Gentho karo Cempluk. Cempluk ya. oh iya, ora Brata Rusminen ganti gentho karo cempluk. Turuk. Yo cempluk. Apa? Tuk. Oh iya. Oh iya aku tak. Ya. Yo cempluk. Apa? Kowe mandek nang kene iki ngopo? Lah ya aku arep mulih, aku arep limat lah, aku leren lagi wae, kesel aku linggo kene mau. Kowe kesel? Tak pijeti po? Ngapa kok andang arep dipijeti? Langsung wae yo. Langsung apa? Aku ki rene goleki kowe ngedang kowe.
Lah arek ngopo? Ya aku pengen ketemu. Ayo bentinane ketemu ta? Ya ora, nek ketemu ora sabet-sabet ketemu mesti akeh koncone. Lah terus? Mumpung saiki kowe nang kene ijen tanpa ruang, aku pengen ngomong karo kowe. Ya ngomong garing ngomong lho. Ngomong ah. Apa? Ngene yu. Piye? Ulate iki sik padang to yu. Lah ya iki wis padang lho. Kowe iki wis lemu ulatmu jegadul. Lah terus arep ngopo? Lah ya jan watakku arep ngene. Sing padang, senyum, manis. Ngopo? Aku ki tresna karo kowe. Kowe bar ngunek ki. Tok. Kaget. Gerak. Kowe bar nguneknya aku nek aku lemu ulate ora padang kok isasane wis seneng karo aku. Kuwi sing tak goleki. Lah gene kok dadak diunekke? Ya ben kowe iki kepancing ngono lho yu. Terus ngopo? Ngopo rasane ndak-ndak dhisik? Kowe arep ngopo lho? Kowe gelem dadi bojoku ya yu. Ora sudi wong kowe gawe anu meng ngombe mendem. Lho. Lah iki wong lanang sing sejati iki ngene iki. Lanang apa? Wong lanang gaweane ngombe, maling kaya ngono apa ya iso ngurupi anake? Wong lanang kok ora gondrong. Wong lanang kok ora udut, ora ngopi. Lanangan apa ngono kuwi? Lah apa ukurane wong lanang nek dadi bojone wong wedok iki kaya ngono? Kuning. Arep ngapa kowe? Ayu. Ora ngono ki. Nek wong kuning. Ora usah nganggo duwak-duwak ngono kuwi ta. Seneng ya seneng rasa nganggo duwak. Kuning ira. Ngapa litmu ning? Apa kuwi? Kulitmu kuning. Lah ndare Botmu wo. apa? Rambutmu dawa. Kowe ngapa lho mbok ora ngono kuwi ta? Ngesorke purada. Tangane mbok ora adik-adik. Wong kuning adine dhewe gelem ya yu. Ora sudi. Kowe rupane jijiki kaya ngono kok arep aku gelem karo kowe. Mbok ngilo nang omah dhewe pengilon apa ora? Mengko nek wis kulino ki wis biasa, suwe-suwe aku ki apik. Lah kulino ya biasa. Lah Balik dong. Wong. iki karo burian ngomong nyegek kepiye aku lek arep liwat. Ayu. Ndang sareya ing pangkon mami. Mangkon mami apa? Nyaut-nyaut darane nek nyaut-nyaut ya aku gelem apa piye? Oh, untune ampong. Dhuwur. Apa le? Ora. Lah ompong ora untumu? Mreng iso. Omponge justru penak kok. Ba asik ge. Oh. Asik ompong ki. Oh, nek nyakek. Lah, sing kulino karo kowe ya muni ora lho. Bojone dilarang ikut-ikut. Ora melu-melu. Ambareng tatin muni ompong sing ngrisi bojone. Ayo nek ra ndek untu ya ora lara ta ya nek nyokot. Ayo. Dhuwur kumanukku Kok ora? dawa. Apa sing dawa? Apa? Mongko nang mburi ya tak duduhi sing dawa. Ora sudi. Dawa pengangen-angenku. Kowe iki mbok ora usah ngetotke aku ngopo? Dawa sing tak arep-arep. Seneng. Nek.
Mbok ora ngono kuwi mbok anteng. Abrit netranipun Parasmu piye? aja nucuwuk nucuwuk mata Matane sapa? matamu Aku nek dadi wani ngonek aku lho. panucu Aku nek tiba piye? ilang to larasku Ya ben sak sae wae waton muni. ya ilang syarat sawane wong kuning karepen kelis mati. Kowe iki ra ngono kuwi nyapa lho. Nendra Arep ngopo? Mbok ben kowe nang kono nembang aku krungu rasa dadak anggo nyedak-nyedak. aku ki nek nembang ora jejer kowe piye aku ki rasa Tak sikut lho kowe. Lek ketoprak ki mbok nganggo kontrol to. Lah iki ora nganggo kontrol kok. Ngapa? Nek le bengok banter banget nek tangga desa darane dikapakke. Lah iki yo ngawur lho arep dumuk wae lho. Alah wong kowe ki ya biasane kedumuk ya ora apa-apa. Ya, kedumuk aja iki. Mewani babi karo aku. Kowe mbok eling aku sapa? Aku kira ya mbak Yumu to. Mbok kolek-kolek wani-wanine karo aku. Hah? Kono gek tiba sisan kono. gunung Ngapa? gambar Gununge sapa kembar? munggeng jot jot kasusupon kungra bendi Gundule. Pak. Kamu ngalih. pancal wae kuwi Lah aku jagane gundulmu nang kene ya ana gundul ya terus aku piye? kae gundule luwih parah kae Kayak aku kena gundul-gundul. hamu latsi romas roro tan kuat rasane ati Tak antel tenan lho aku darani wedi apa piye karo kowe? aku ki mbok regane anti mengge-mengge lho yu Tak regani pira? 1000. Gelem? ah nek kowe gelem aku 1000 ora masalah Rasuti. Apa ora sanjen ndang apa lho? Iki ana wong nang kene. Nek aku nubruk piye? Doni mas aduh yai timbang ngono katres nantu Piye? Ya sis cempluke wis meneng wae kok malah rawani. bareng meneng malah ilang pak pengangen-angene ilang Tapi ya Aku kan kepiye aku? Lagi ini lagi nembang ngono wae wis menggeh-menggeh dapur dadi bojoku kowe. sik mengke-mengke tenan aku Kapok kapan? gelem ya yu Oke. dadi Aku ki bojoku bayumu. ora apa-apa Ora apa-apa gundulmu kuwi. kowe wong wedok kok kasar banget to Ya Ben, lah kowe ngapa kok seneng karo aku? lah mergo aku ya seneng Seneng piye wae ora seneng kok kowe seneng. saiki dari loro milih siji Apa? kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu Ora ana pilihan jenengane ning ngono kuwi kok. lho pilihan Pilihane wong goblok nek ngono kuwi ngerti ra? Pilihan. nadyan sakedhep netra kinarya
Beri Prima. Beri-beri kuwi. Kelapa muda legan nono rantah ing wak. Yo. Apa? Aja gawe muntaping atiku. Terus areng apa? Kowe ning kene jen. Aku ra wedi karo kowe. Wetan gunung. Ngapa? Kidul gunung. Lor segara. Kulon sawah. Tak cekel. Pepet king galengan. Ngapa? Saut. Saut. Sujud ki apa? Piye? Ora sudi. Gak. Ayo. Apa? Gelem merang ladeni aku. Ora. Kowe iki mlayu kok. Padha. Siraku selak mumet. Ya kudune kowe iki nyeneng aku goblok. Kowe iki mlayu kok. Mlayu. Gelem ora? Ora. Iki terus piye iki? Ayo joyak terus kok. Oh iya. Tok ya. Tok. Wes. Gelem ya yu. Kosike. Wis ditotok-totok kok isih gelam. Antel wae ya. Sing wedok wis ra gelem kok meksa wae. Ngono aku ana kirek wedok wae. Ha iki sapa gento karo cempluk kok gento to? Ha to? Gento karo cempluk damai. Oh iya. Damai. Salaman. Salaman wis iki ora gandrung. Ha. Salaman tok lho gak liyane. Cipuka cipiki. Cipoka. Cipoka. Wis cipika cipiki. Iya. Ki neng pamundutan aja dipleroki saka Direktur Albijaya. Oh iya, Mas dadi Sri Harjo Imogiri nya. Tatinya anu amplope didum wong loro ditembangke wong loro. Oh nggih. Ya. Joget bareng. Oh iya. Kan delok iki ra. Ah iya. Ya mengko. Wah wis kekuntet iki kok. Ah kecekel iki repot. Kecekel sapa? Sapa kuwi? Mak Baria. Lemu banget ya biyen film. Waduh. Ajare seneng lemu. Jos Pak lemu. Estu. Kula aja cilik-cilik. Kuwi tergolong sing lamis mau. Ora tenan aku. Ah tenan apa? Oh, ora tenan. Tenan piye? Berarti kowe seneng karo aku? Iya. Ya iso. Oh. Ya ge. Iya. Dibawani apa? Aja dipleroki rasa dibawani. Ya, mangga. Ya. Oh. Ora aja ditinggal apriban yen ati kaya sing eling iku budaya aja ditinggal kapriban yen dadi kaya
Eling bab apa iku budaya dene bener kancamu semangat tenan iki Wis ben lengke wae ora apa-apa. mlakune iki mau pira ya Pak kula diken medun nih Karo Bapak Kasiwun ngapa? duka ini mboten disel kok Oh iya ikan. Kon medun. sapa Pak Kasih Pak Kapolsek Ngawen. Pak aku lho Pak Jelali lho Pak Kasih. oke tak goleke pangan lho terus Kono wis Nggih. siap ketrek kok iki. menika sampun Pak Weh ngenteni ki sebansik kae entuk ora kae. Iya. nggih Iya. Wis ra apa-apa. Wis kulino dek ngono kae wis kulino. piye Dor ora dor. temen oke Ah wis lumayan. Iya. Wah, Pak. ora kok kurang ngono ku ya apa udutmu putihan saka Pak Kasiwun Heeh. eh 400 Oh. aku 300 kowe 100 itu aku sik mlaku nyai 100 ji ah terus piye hitungane kok jinan ora kesuwen Kobong. Kobong dek. Melosok nek iki latihan. Ngene iki carane. Siji, wis ta? Aha. Loro, iki nduk loro terus separuh halo. Papat cukup papat ngono ki. Kono kuwi ya kowe. oh duitnya 400 ya ora 400 iso jadi ra iso Pak Ya wis, didumadil. Pun sampun matur nuwun nggih Pak kasih Ngene Pak nggih Nggih. ngene Pak nggih Ngatur nuwun karo Pak Tom Bima. nggih matur nuwun Pak Tom Bima Iya. nggih Ayo diteruske dhisik critane no. Ayo ubahke kabeh kae. Krimbing. Ya men bakulingnya 500. nggih Diaturke dandang gula Pardino Mebel. Ya. Mangga piana duwite 500. Ya wis dipek kono. Ayo. Engko jatahe wis ana ning dhewe-dhewe kono. Ya. Mangga. Pardino Mebel. Ya. Kudu kuwi wiwitane. Mangga. Ya. mebelipun Pinter ngarang lagu. Iya. Terus Kang Pardino niki saben enjing ngunjuk pernis. Wah. Daharane plitur. Mengkilap ya. Terus yuk, ayo. Kidul Semen Jalan Karangmojo Jalan Karangmojo. Ya. Bapak Kang di butuhake Meja kursi lan bandosa. Ya ora bandosa ora. Mangga. ngasinan dusunipun Jalan Semen Karangmojo dusun Ngasinan. Ya. monggo warga samiya mampir Ya tuku barang kok ming mampir. mebel
jati akasia. Kayune bareng disebutno. Iya, terus saged turun tuyut kusen pintu kursi sofa. Terus ranjang meja makan kasur lan lemari iku kabeh duwa niki Pak. ya ora apa-apa sebut kabeh. Meja kursi panjang pendek. Terus Sumadyo bawah sesi depan mangga. Alele alele
dandang gulae 500. Tamat ke wis kewaregen jenang sungsum ayo. Dereng kelong kok niki. Iya. Wis mbeyuyut. Ah iya. Ya ora apa-apa karang ya. Awan kuliah bengi nyambut gawe dadine ya mesti ngantuk. Heeh. Ngarep nembang napa niki didhawuhi napa? Napa? Niki didhawuhi nembang napa? Ben mlumpuk sik nyawane. Iki mau nyambi merem ta, Nak? Oke ta. Mboten. Suarane wis mboten. Ya mune ora ya wong suarane wis menunjukkan. Mantuk ora, Nduk? Mboten. Nah wis berarti. Iki ya wis ora apa-apa nek suarane nembang jos. Iya. Ayo, war nembang apa? Karo sapa jenenge Ting? Heeh. Wow, wonten napa? Surat. Surat apa? Surat cinta. Surat gaden apa? Ki ana sing nyuwun ulan nandung-andung. Mbok ya, ning ki angel iki ya wis ora apa-apa. Sak dadine. Ha iya. Arep ulan nandung-andung arep dadi ulan sura ya ora masalah. Apa digijoli sambel kemangi ya ora apa-apa, dijoli nganu. Ya. Syukur nek iso mlaku. Ha iya mbiyen wis tau dilatih. Pelatih wis ditokke dandene wis. Kaya bal-balan wae kong ora. Monggo dibawani Mbak Anting. Iya. Sing cendhek ya, Pak De. Hah? Cendhek. Manut Mbak Walu ya kuwi seneng cendhek padha wae. Ya sing sedengan ora sah. Sedengan iki ya ora dawa ora cendak sing kira-kira wektune cukup. Ya mangga, ya. Malah medeni toh bawamu malah omonge ya terus ngger tak wangsuli sing ngomong sapa ngono mama walas sing ono watese urip bareng mati sinden nantang ya ngono kuwi. Ora ya. Ora usah kok imbang iki lek sampeyan ndut malang kerek ngono piye. Nembang ngono nyanyi kaya piket ngono. Buru omongane karya Sentono. Sapa? Karya Sentono malu Karya Sentono iki apa? Aku cilik. Maning. Karya Sentono mangan maning. Maning. Ya, ya. Kari Riko luput. Tak kira nek saya medun saya ora tekan kari. Ya. Rengjan Ayo. Ya serti Pak. Do mati apa ya wiyagane?
Ora kaya ya Kang. Ancang-ancang sih kaya gong. Ayo sambel kemang kena, blandang ngadu kena, grajakan kena, milih salah siji. Ya, monggo ya. Krasa ya aku. Ana mandeke nang tengah kok. Hah? Mandeke nang tengah dadi ngadang-adangi motor liyane. Aku saya tua kok mbalang rampung kok ora krasa ya. Ya ora apa-apa karang. Heeh. Awas nek tiba sampean ki aja rono kuwi. Ngopo? Engko ndek jeglok lho. Tiba. Wis rasa kuwatir to Mbak Suwi semono ki nek tiba rak ya ketok mengko. Lah ning senengane oh. Engko nek tiba dijupuk dikumbah rasa seng-seng. Ngumbah semono kuwi suwe banget ya, Tru. Iya. Ya. Ki sing pamundutan saka ibu-ibu juru masak, Mbak. Nggih, niku wae rencana dak kersa munggah panggung mriki. Wah, gayeng Mas. Monggo Bu, tindak mriki Bu. Lewong. Iya. Sing masak nggawa irus, nggawa sodel, nggawa erok ora apa-apa munggah. Yo. Heeh, apik iki ya. Penggemar, penggemar lagu Liwung. Iya. Wah, Liwung itu. Mriki sing nyekar sapa? Sing nyekar ya. Sing ayo mau janji ajeng joget mriki lho. Yo Pras. Ya. Wah, Mbak Prastiwi. Joget Bu Prastiwi. Kene. Iki lagu Liwung. Wah, jan pundake cukul kembange Prastiwi. Wite nang nggon pundak, oyote nang ngisor lengen. Oyote warna-warna. Oyote oyot kurang ajar. Ya, Endi ora ana sing kersa? Monggo Bu, kalih monggo, Bu. Monggo, wela. Ayo. Ora gelem kok. Monggo. Monggo. Tawak-tawake. Ya. Ya, Liwung diaturake. Monggo Bu Prastiwi karo Mbah Waluya men. Jarike dibenake sik kok ndak kepidak, malah Liwung kabeh kok anggere kepidak jarike kok. Lah ngopo mergane? Ayo bingung to wong arep benake piye ngono malah dadi. Ya, wah, Mbah Waluya kaya ngejak putune. Ya ora apa-apa ya, Nduk ya. Engko turu ngene simbah wae wong mbahmu wedok lunga. Ana mbane meger-meger nang kene lunga-lunga nang ndi? Oh iya. Kasih TK to wayahe? Nggih, niki wah anggere kula jak sekolah gurune meh ngeterke pipis terus niki wis ora. Ya kok diwawiki ya, Mbah. Oh iya. Wala putu kurang ajar. Lah ora kurang ajar aja
jenenge putu kok ya. Ya mbang ning kok ya saiki wae. Kok njur ngiwut wong ora ngapa-ngapa kon mawi. Ya, ya mangga. Liwong mangga, yuk. Rasa ndungkluk-ndungkluk ning ngarepku ngono kuwi. Lah ngapa? Engko gelungamu copot ngono. Ora wae. Angger aku koyo angger ndungkluk ngono, anu ya aku terus. Wedi ndak kegawel. Oh, walu ya, karo putune ora pareng. Lah mulane tak ulang sing apik, aja ndungkluk-ndungkluk ya, Nduk ya. Ini tak benakne malah mlotrok kabeh. Ngono wis. Seneng banget walu ya nek kon benake. Nah, aku pancen tukang sambatan kok. Ya, ya mangga. Sabtu Nggih, Mbak, aduh, nggih, Pak, matur nuwun. Kula mriku napa jenengan mriki? Oh, kurang ajar kowe karo Pak Tom kok. Engko dijukuk engko nek bar lagu. Mboten wonten sing ngeterke nek. Oh, nggih. Nggih. Oh, tolong Mas, tolong Mas. Matur nuwun nggih, Pak Tom. Nggih, awit paringipun rejeki. Ampun kados niki. Lah ngopo? Karo aku util banget iki. Matur nuwun. Piro diitung? Wis ora usah njaluk Mas. Ora, aku mengarep madake. 300. Lah berarti sik utang 400, 200 aku 200. Kono mono ora? Ora ono. Ora ono. Kok ibuku cetil. Kowe aja ngomongan kae to. Wong lagi nginang dijak omongan ngono ya. Oh, nah. Ono ora? Dul, ono ora? Ora ono. Aku iki Duit kowe padaku.
karo mripate kaya tari Bali kok ditok-tok. Sapa? Iya. Ayo bekas penari Bali kok. Heeh, dapukane Lea. Wah. Leaki memedi. Mangga. Sabda Sembah nuwun. Wah, putuku le joget trampil tenan. Nah iya kok. Ting ketruwil. Ting ketruwil piye wis semangate kaya ngono. Jos, matur nuwun nggih. Monggo. Nggih. Bagong. Mbah Waluya, wektale pun telas nggih. Yo, dhewe terus. Matur sembah nuwun. Ya. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis